Hey Kanadian, have you ever to Indonesia, Mas? Gi, cuy. Iki HP nih kudu mak cekel ngene cuy. Aja goyang-goyang ngene cuy. Lek menggo ngene. Lek wis madhep ngetan ngene iki jedhep ning ngetan sik terus ngono. Pak mampir, Pak. Poh manis ya Allah. Nah cuy, jedhep ning ngene ya kan. Pak mampir. Nah. Mbak mampir, Mbak. Lek wis entek baru pindah cuy, baru pindah ngene. Nempak motor ndi? Koplingan nyapa? Angel. Pale ora lek angel. Alphard cuy. Alphard apa dulu cuy? Wah Nissan cuy. Kira tiba Nissan. Po. Mas nyilih kacamata nih, Mas. Mas, mampir. Loh lah iya, sing gonceng sing wedok to. Pak mampir, Pak. Yo. Pak, dalo cete, Pak. Ku ape jalo cuy. Pak, cete lah Pak bojon. Pak, dalo duit, Pak. Lah yo kaketan 50.000 lo cuy yo. Kaya dinginane ke lo, penak. 20.000 tinggi itu kujaden pangan cah telu cuy. Ah, Pak mampir. Pak mampir, Pak. Apa yang enggak? Kok yang enggak tewel? Mbak Yu mampir, Mbak Yu. Pak mampir. Lanang sih, Pak. Atau tahu, poh. Motor yang pilihin biarlah lo emang nyapa kok nganui melaku nyapa kan jaluk neng Pertamina pom bensin ha kayak sadok gurune no leh sadok biji to ora pokok nggo duit peda ontel. Sandinge Pak Anso iki ya. Mbak, mampir. Mampir, Mbak. Lembah cuy. Nyilih andone, Mas. Wah, aja. Ya we, titenono we liwat. Enggak tak syuting. Poh, njaluk tekonge. Gua ulin gonane tekong. Uwake tekonge gede-gede. Poh. Pak, jalan duit nih. Wah, ngek-ngek kena kuping kayak buntet langsungan. Pak, jalan piti Pak. Tahu kau mbak cantik. Mbak, mampir. Bu deng. Bu guru tiba Pak, mampir Pak. Eh? Biayanya loh salep. Mas. Aw. Mas, mampir, Mas. Gawane jajan cuy wonge. Tas lek njaluk bae emang jajane. Oh, salep len. Poh, lek nyalip. Ngeng. Awas-awas menggo ngeng. Poh haul yang I love Lita. Poh sekoknya mak centul. Wuih wongnya gak noleh. Gak apa-apa. Pak susumu gede pak. Poh iya jake. Poh kakono ya kami cuy. Pak jalan nanasnya pak. Poh nanas ya bengkowang cuy gawanane. Cuy idamanmu ibu cuy. Kalo sekupi idamanmu apa cuy. Heh kira cuy. Mbak Sekupi mampir. Wegah. Yo wis bene. Mas, poh. Jo akete. Mbah, mampir, Mbah. Poh, Mas.
Meneng lo gak digita kan oleh Pak, los pak, los. Nyalap doan. Nanti sih nyalap. Wah, cowok blok cuy. Wah, godong tiba ya. Gena aku nempet rambutan ya, tapi bagi diketok nganu toh. Enggak wah-wah toh. Le. Lha tapi enggak gelem uwo. Oh, jane diuyui ben lemu cuy. Asli, oh lemu. Lemu. Mbak. Ya ketutupan truk cuy. Eh, adek lucu, adek lucu. Uhuy. Poh, motokmu api, Mas. Gua olin. Hah? Poh, helmnya lo kulin. Lainnya apa? Bawa mana? Tapi gak bisa ada cepet apa kak emang. Sakit jarinya kak itu. Bajat. Bajat, oh gisik. Bajat, sowi ya bajat. Kayak, koyetan kayak. Poh, kelip-kelip lin. Mbak cantik. Oh. Cuy, Mas, nyile montoke Mas. Poh, wow, pilih montoke. Adik. Pak, kambil pak. Lah ya kuwi, makanya kudu istirahat. Aku seminggu kan mesti libur. Libur nganu, sedina. Libur gak bengak-bengak no. Lek terus koyo lempoh. Suarane entek. Konsisten Mas. Sesuk insyaallah heeh, pokok gak udan. Pak, njaluk duite, Pak. Hah? Oh. Siap. Nyileh motoke Mas. Oh, bleyek le. Kuwaul jana. Pak nyileh mobile, Pak. Enggak ada telo. Mas. Enggak kapot. Le, mampir le. Hah? Budak ngaji le. Yo, iya aku mbiyen yo tukang ngaji le. Pak, njaluk duite, Pak. Yo kadang bolos, cuy. Napa wene ndelik nang kono? Wong Jakarta. Oh, plate B. Jakarta B, Jakarta. Heeh, Jakarta B. Po pacaran, Pak. Kok anake tibae. Tadi bae jenau. Tapi kan lek pacaran. Tibae tuwek kan mbek enom. Berarti momong anake mong. Mas. Wah. Wayahe sing nyetir aku lo Mas kuwi. Aduh. Piye wong entuk kondi wae. Oh, kan gati wong tuwa. Poh, kelip-kelip len. Poh. Expanderku disilelen. Kalo disilih cuy. Wah, ngingulele mbak e. Pone TNI lin. Pak, tebune pak. Tebune. Nyapa yo, tebu sing kulan digongetan. Sing ngetan digongulan. Asli sing pekoy so to. Hei, tebune lo pije so gila. Etan digongulan. Loh, sing etan nggo ngulon cuy. Wah, montoke koplingan, Lin. Nyele mobile, Pak. Hah? Wonge lek tuku ngowo, Lin. Le, wonge lek tuku ngowo, Pak. Aja tuku wae. Malah ngowo. Wah, gua. Ayo ayo. Oh. Bagule sepeda motor. Pak, mampir. Bagule sepeda motor. Mbak,
I love you, Mbak. Malah ngomong. Oh. Wah, kok tengku. Aduh. Woi, pacaran. Wah, tengku. Aduh. Mampir.